Assalamualaikum solih-solihah. Bagaimana kabarnya hari ini? Semoga kalian masih tetap semangat dalam belajar. Jumpa lagi bersama Ustazah Mira. Kali ini kita akan belajar pelajaran Bahasa Jawa kelas 4. Untuk mempersiapkan penilaian harian Bahasa Jawa, kita akan belajar tentang soal-soal ulangan telu, yaitu bab cerita rakyat. Simak video selengkapnya ya. Pada soal nomor 1 ini terdapat bacaan cerita rakyat berjudul Malin Kundang. Mari kita baca bacaan tersebut. Malin Kundang. Ana kasebuta siji keluarga sing urip mlarat saka embok lan anake sing duwe jeneng Malin Kundang. Malin lan emboke urip ing desa pinggir segara ing daerah Sumatera Kulon. Amarga bapake wis tilar, si embok kudu tandeng gawe dhewe kanggo bisa nguripi keluargane. Malin Kundang yaiku anak sing pinter nanging setitik mbeling. Pas dheweke wis gedhe, Malin rumangsa mesakne marang si emboke sing sasebrono tandang gawe kanggo nguripi dheweke. Banjur Malin pamitan kanggo marang golek pegawean ning kutha gedhe. Soal nomor 1. Malin Kundang yaiku cerita saka A. Jawa Timur, B. Jawa Tengah, C. Sumatera Utara, D. Sumatera Barat. Jawabannya D. Sumatera Barat. Nomor 2. Alur ing cerita Malin Kundang yaiku A. Maju, B. Mundur, C. Gabungan, D. Maju Mundur. Jawabannya yaitu A. Maju. Soal nomor 3, latar papan saka petikan cerita Malin Kundang kasebut yaiku A. Sawah, B. Segara, C. Desa, D. Pasar. Jawabannya C. Desa. Latar papan yaitu artinya latar tempat. Pada soal nomor 4 ini terdapat petikan atau kutipan cerita Timun Mas. Wacanan petikan cerita Timun Mas ing ngisor iki. Tanpa sangertine mbok rondo, anggone ndonga awan bengi ing omahe kuwi mau keprungu buta ijo sing kebeneran liwat sajedake kono. Buta ijo banjur nyeluk mbok rondo supaya metu saka omahe. Mbok rondo kaget ngerteni ana buta ijo ing ngarep omahe. Sawise ora miris maneh ngerteni buta ijo sing gedhe tur medeni kuwi, si buta ijo ngomong menawa bisa nulungi menehi anak. Mbok rondo bengah atine krungu kandhane buta ijo kuwi mau lan nyaguhi kabeh penjaluke buta ijo menawa diwenehi anak tenan. Penjaluke buta ijo yaiku menawa anake mbok rondo wis gedhe dijaluk arep dipangan. Sabanjure buta ijo iku menehi wiji timun sing kudu ditandur mbok rondo. Sawise buta ijo kuwi mau lunga, mbok rondo nandur wiji timun iku ana kebone. Wiji kuwi dirumat lan diopeni kanthi gemati, disiram, diresiki sukete lan dirabuk supaya cepet tukul. Soal nomor 4, sudut pandang saka petikan cerita kasebut yaiku A. Wong kapisan, B. Wong kapindho, C. Wong katelu, D. Wong kapapat. Jawabannya C. Wong katelu. Kenapa wong katelu? Karena pada cerita tersebut menggunakan nama orang seperti Mbok Rondo dan Buta Ijo. Soal nomor 5, tokoh protagonis ing cerita Timun Mas yaiku A. Mbok Rondo, B. Timun Mas, C. Buta Ijo, D. Pak Tani. Jawabannya yaitu B. Timun Mas. Tokoh protagonis yaitu tokoh utama atau tokoh yang baik. 6. Tokoh antagonis ing cerita Timun Mas yaiku A. Mbok Rondo, B. Timun Mas, C. Buta Ijo, D. Pak Tani. Jawabannya yaitu C. Buta Ijo. Tokoh antagonis adalah tokoh yang jahat atau yang menentang tokoh utama. Soal nomor 7, dongeng kang nyeritakake tentang kewan-kewan diarani A. Fabel, B. Legenda, C. Mite, D. Sage. Jawabannya yaitu A. Fabel.
8, dongeng sing gegayutan karo dumadine sawijining panggonan diarani A. Fabel, B. Legenda, C. Mite, D. Sage. Jawabannya yaitu B. Legenda. Soal nomor 9, cerita Nyi Roro Kidul iku kalebu tuladhane A. Fabel, B. Legenda, C. Mite, D. Sage. Jawabannya yaitu C. Mite. 10. Cerita rakyat itu asring asifat A. Sinonim, B. Anonim, C. Antonim, D. Homonim. Jawabannya yaitu B. Anonim. Anonim artinya tidak diketahui siapa pengarangnya. Itu tadi beberapa soal-soal di dalam ulangan 3 bab cerita rakyat. Dapat kalian pelajari untuk penilaian harian bahasa Jawa. Sampai di sini pembelajaran kita kali ini. Semoga apa yang kita pelajari bermanfaat bagi kita semua. Ustazah akhiri, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.